Kangen kotan po mama mung sliramu kang dadi talenging hati oh sawas kon sliramu tansah ngleledha Oh niki wau sone paguyuban, Dik. kok paguyuban Monggo wonten S3 Pro Audio, wonten Lia Sound System, GND Professional Audio, wonten Jiteng Audio. oh collab iki Mas Yes, collab. Collab iku apa to, Dik? Collab iku sing kolaborasi Oh, tak kira collab sing rumah sakit terus ngene-ngene. oh iku wong lara Iya, bisa. Jadi iki lah syutingnya lah nganu ketoke kolaborasi. Iya Mas Masa Eka iya? ya. Ora. Mboten. Tak kira kolaborasi. ngeling ngono nalika dina kepungkur sliramu nate ngandika tresno lair terus sing Nggih, sesarengan celok kalian napa wingking Arwana Nyampur Sari sumangga tanjak keco. pitung sasi awas nggonku ngenteni mung sliramu wong bagus kang dadi ati ringan impi jroning ati kangenku setengah mati senang guna
Audio Liaison System Jiteng Audio GND Audio matur sembah nuwun. Pitung sasi lawasi mung sliramu wong bagus kang dadi ati Jroning ati kangenku satengah mati Satang kula nyoba syuting selali Ono rimolo zaman semono Sliramu janji aku satya kadeni Lahir batin tresnaku karo sing Kangen wong kangen ngene rasane Rindu wong bagus kawit tak tunggu kangen wong kangen apa kabare Gampang kaget lho. Oh, gak aku sak jronet ngene iki lho dadi kagetan aku, Dik. Sak joke dadi dudol. Oh, iya.